Para pasukan-pasukan ingsun sing matur ana ing kene iki. Buta Cakil, dawuh dalem Kanjeng Prabu Buta. Ini winginane ingsun ngutus Buta Tirong supaya ni ngandani Buta Begal takon rawuh ana ing kraton kene. Apa Buta Tirong wis tekan kene, Buta Cakil? Wah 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 wah. Kula mboten ngertos Kanjeng Prabu. Dadi kowe kurang ngerti, Buta Cakil. Tapi Buta Yuyurumpung. Kula uga mboten ngertos Kanjeng Prabu. Buta Geni. Kula nggih mboten ngertos Kanjeng Prabu. Buta Garulangit. Kula mboten ngertos Kanjeng Prabu. Wah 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 wah. Wah. Kepiye iki? Kok para pasukan Buta rono sing ngerti? Buta Tirong wis tekan kini apa durung kok nganti durang ngerti kabeh kepiye? Dulah apa wae iki ana ing kene iki? Woi, Buta Ilat Melet lan Buta Ijo, ngerti ta ora? Wah wah ha ha ha. Kula mboten ngertos kok Kanjeng Prabu. Kula mboten ngertos saestu. Nggih, Kanjeng Prabu, kula uga mboten ngertos. Wah. Kepiye iki? Kabeh sekabiyane pasukan Buta padha ora ngerti. Yen ingsun winginane nimbali Buta Begal. Mula saka iku. Iki kepiye kok Buta Begal lan Buta Terang urung matur madhep ingsun ana ing kraton kene iki, Buta Cakil? Mbok menawi Buta Terang ku keselan leren Kanjeng Prabu. Kowe aja sembrono, Buta Cakil. Buta Terang iku duweni kesekten sing ora gampang cepet ngeleh, cepet lesu lan cepet kesel iku ora, Buta Cakil. Lah sing jengene mbok menawa Kanjenge Prabu Buta Terang iku keselen kok. Wah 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 wah. Iki kepiye iki? Yo. Tak timbalani kok kini, Buta Cakil. Buta Begal. Ingsun ngutus marang sira. Madhepo ingsun ana ing kraton kene iki. Dawuh dalem Kanjeng Prabu, wonten pigatos nopo panjenengan dalem kok nganti kiambaan nimbali kula Kanjeng Prabu? Ngene, Buta Cakil, Begal. Ingsun winenane utusan marang Buta Tirong. Ananging nganti saiki Buta Tirong kok nalah urung bali ana ing kraton kene iki. Buta Begal, apa satemene sira wis ketemu karo Buta Tirong ana ing kono? Satemene kula sampun kepanggih marang Kakang Buta Tirong Kanjeng Prabu. Lah kepiye kok Buta Tirong iki ora ana ing kene iki, Buta Begal? Ngapunten ingkang kathah Kanjeng Prabu, kula mboten ngertos. Winginane Kakang Buta Tirong sampun kundur saking pertapaning kula Kanjeng Prabu. Mula saka iku, kula uga mboten ngertos Buta Tirongku teng pundi Kanjeng Prabu. Wah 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 wah. Iki kepiye di prajurit kok kaya ngono iku? Barang wis tak wis tugas kok nolah ora teko, ora ana rampunge. Mbok menawi Kakang Buta Tirong iki layah-layah keselen nanti kono Kanjeng Prabu. Kojo sembrono, Buta Begal. Buta Tirong iku biasane patuh marang tugase. Baktine marang ingsun banget gedhe ini, Buta Begal. Njih Kanjeng Prabu. Ngapunten ingkang kathah. Lah, kae Buta Begal. Buta Tirong kok ana sangguriimu? Dayah kok kena apa, Buta Begal? Wah, weh. Wah, sedulur Buta Begal kok wis tekan kene iki piye kok aku nalak keri kene iki piye kok aku keri? Kepiye to Buta Tirong? Buta Begal sing tak aturi. Takon rawuh ana ing kene. Kok nalah teka kene? Padahal sing ngaturi rawuh ing Buta Begal iki rak sejatine kuwe to, Buta Tirong.
Wah wah wah. Ngapunten ingkang kathah Kanjeng Prabu, winginane kula sak sampunipun nyanjangi Buta Begal supados madhepan panjenengan, kula ketemu tiyang jenenge ku sapa ya? Jenenge Bambang Bagong Kanjeng Prabu. Lah terus banjur kepiye Buta Begal? Ngapunten ingkang kathah Kanjeng Prabu, sing jenenge Bagong iku sampun wah piye ya Kanjeng Prabu? Kula dijuwates aku glimbung keturu Kanjeng Prabu. Piye piye piye? Kowe dijuwates sing jenenge Bagong glimbung keturu. Njih Kanjeng Prabu saestu. Wah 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 wah. Wah, wah. Kowe nalah mirang-mirangno ingsun jejering Ratu Buta ning kene. Masa kowe sira sing jenenge Buta Terong dikeplak Bagong wae kok iso klenger iki kok piye? Loh, ngapunten ingkang kathah lho Kanjeng Prabu. Sing jenenge Bambang Bagong iku dudu menungso kang sembarangan. Wong kula wae arep tak cengkoket ora cedas untukku Kanjeng Prabu. Wah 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 wah. Sajake kok temenanan to sing jenenge Bagong iku. Yah. Ngene Buta Terong. Nggih. Iki kapung prajurit ana ing rawuh ana ing kene iki kuwabeh pirang-pirang. Iki kowe sing dadi seksine lho Buta Terong. Njih Kanjeng Prabu, pripun? Goleki sing wis gawe kowe cilaka winginane. Nek perlu sedulur Buta Begal iki jan lan gawa pasukan sak cukupe supaya ne engko iso ngerampungi gawe kapok sing jenenge sapa mau? Bambang Bagong Kanjeng Prabu. Ya, Bambang Bagong. Ya wis. Iki ngono Buta Begal dawuh dalem Kanjeng Prabu. Tak jaluk buktimu marang negaramu apa sing ingsun utus. Sendikakno Kanjeng. Sendikakake Buta Begal. Njih Kanjeng Prabu, bakal kula sendikakaken. Ya. Tinimbang pasukan buta wis padha ngumpul, nek perlu jan kabeh, nek perlu. Supaya ne inggal rampung masalah iki. Njih Kanjeng Prabu, kula bakal ngajak kabeh prajurit sing wis kineng kene iki. Bener bener bener, aja nganti wong sithik lho. Oh Bambang Bagong iku mati ra karuan lho Kanjeng Prabu. Ya. Aja kawatir. Iki pasukan buta wis ngumpul ana ing kene. Bakal tak kon ngluru sing jenenge Bagong. Menyango. Aku ingsun minangkani ratu. Aja gawe jenengku iki wirang Buta Begal lan sak koncane. Buta Cakil. Tau dalem Kanjeng Prabu kepripun Kanjeng Prabu? Ke minangkani sinopati ana ing kene. Tugasmu pimpin pasukan. Iki dibaturi sedulurmu Buta Begal. Njih Kanjeng Prabu, sendikaken dawuh lho Kanjeng Prabu. Ya. Nek wis siap padha ngumpul ngene. Wis siap tak perang mesine. Aja nganti gawe kuciwaning atiku Buta Cakilan, Buta Begalan sak kancane nganti teko Buta Ijo kono. Kula siap perang Kanjeng Prabu. Ya wis, ingsun tak Ali ana ing kraton dalem Stinggil. Sumanggaaken Kanjeng Prabu. Kula sumanggaaken. Ya, Buta Begal. Aku minangkani patih. Yo bakal ngentutki Sang Prabu. Wis diwehi tugas Sang Prabu supaya nembaleski karo sing jenenge Bambang Bagong, kowe Buta Cakil lan kuwabeh sak prajurit, gawe sak cukupe, aja nganti gawe kuciwane Sang Prabu. Sendika dawuh Kanjeng Patih Buta. Nggih, nggih Kanjeng Patih Buta, Buta sendika dawuh. Raden, Raden, Raden. Aku tak ada, Raden.
Ayo, ayo, Bagong. Biar Den. Aja nganti awake dhewe iki keri karo sing jenenge. Kakang-kakang sing ana ing Karang Kadempul kono lho, Gong. Nggih Raden Antaséna. Iki mau Rama. Di Mesena ninggali kula lho, Bagong. Iya. Lah piye, Den? Ya ayo nang kasinan. Aja mok guna-guna to, Gong. Nggih, Den. Lho, Den. Kaya ana buta durung iki piye? Hahaha, kowe sing jenenge Bagong. Sakjane iki sapa? Wani ngadang-adang langkahku ana ing kene iki. Lah iya, aku mau takon kowe sing jenenge Bagong. Kowe aja nyebut Bagong, Bogang, Bagong. Sakjane nduwe keperluan apa kowe ning kene iki? Ngalang-alangi lakuku. Weh, ngene, isana. Aku minangkani dudus Sang Prabu Buto supaya ning goleki sing jenenge Bagong. Dulur Buto Begal, kae lho sing jenenge Bagong sing gurine kae lho. Iki sing jenenge Bagong. Ana apa ta, ta Buto? Maju kene, Gong. Ngakon-ngakon aku maju. Emangnya ana apa? Arep wis sangoni ta apa? Wah. Akang sedulur Buta Begal. Iku kok ketoke dudu wong sembarangan. Kok mlete ngono Kakang. Buta Begal. Wajah sembrono musuh aku lan Antaséna iki. Iki sing jenenge Antaséna. Iya, iki jeneng Antaséna. Ana apa sak jetine kowe iki nang kene iki? Wei, Bagong. Dewe wis gawe wirange Sang Prabu dalem Buta. Aku gawe wirang Sang Prabu dalemmu. Emangnya aku kena apa, to Buto? Ini. Kowe wingin ane rak mampleng Buto iki. Buto terong buat kampleng nanti jempelang rak kowe to Gong. Ya pancen aku, kena apa? Mula soko iku, bongso Buto buat ece buat nyek Gong. Ya orang ngono, wong pancen kowe sing marahin dhisik. Wah. Ana-ana wae. Mosok aku marahin dhisik. Lah salahmu. Kowe liwat nang daerah kawasanku, ya tetep tak cegat to. Gong Bagong. Kowe wis tak kuampleng iki omong ae. Lah njaluk kuampleng pisan ne. Wah. Aku iki karo batur-baturku ora wedi, Gong. Iki wong akeh ana yuyu rumpung, buta cakil, let melet, ya Kakang Buta Begal. Sak temene karepmu piye jajal tak pengin takok. Bagong. Eto Buto. Aku ra nduwe urusan karo kowe di sana. Lho, iki Bagong iki sing ngasuh aku kawit aku cilik lho to Buto. Lah iya, kowe nek macam-macam tak kuwampleng pisan jempelang lho. Kowe wani ngampleng Den Antaséna ora bakal iso. Kenapa iso? Antaséna iki putrane Bima lho, anggap sapa? Lah ya Bima iku sapa? Bima kesatriane Pandhawa sing jaduk berkuduk lho. Kok aja macem-macem. Wah, kowe aja sembrono kok. Yen kowe macem-macem wis gawe wirange Sang Prabu Buta. Aja menenek iki to, Gong. Sewu iki wae sak tak kipatke mlebet kabeh. Kowe ora ngerti. Antaséna lho iki lho. Lah iya kenapa nek Antaséna? Antaséna iki putrane Bima, duwe kesaktian unggul lho, macam-macam kowe lho.
aku sak temene ora nduwe urusan karo iki. Aku mung nduwe urusan karo kowe, Bagong. Hahaha. Kakang, kakang. Musah wong niku aja dawa-dawa nek omong. Ora nebare, ora nebare. Alun dadi kuwamplengi ae lho, Kang. Ah, sopan iki nganti aku ngantuk. Bener. Bener. Ayo diserang wae. Kewani maju tak jua tak sisi tak sita. Hahaha. Eh, sedulur butuh begal. Dewi ingin awak dewi ki. Arab dikuamplangi emangnya awak dewi ki. Pite, pedus. Haha. Ah, bangsa yang sebuto perjurit pilih tanding arab dikuamplangi. Orang gugu maju neng orang gugu. Den atau seno tanah sektemu den. Kau mau wis tak kandani toh buto. Ojo gawe urusan marang aku lan Ki Bagong iki. Lek kowe gawe urusan marang aku lan Ki Bagong iki. Mongko sing mbok adepi ora nang Bagong, nanging yo aku iki momongane Bagong. Wah, nek pancen kowe kepengin njaluk tak kamplung pisan kowe. Yo. Ayo Den, wanei pelajaran bangsa bukto itu. Tak enteni karo layah-layah kene, Den. Wah. Aja kuwatir Ki Bagong, nek buta iku wae tak atasane aku wae.